Gede. Gede ya? Iya. Toko-toko apa sing paling gede? Toko material. Salah. Salah. Goblok beto. Salah. PGS. Sarung emang buat dipikir. Salah. Iya. Omongannya omongnya dipikir. Lah iya, Jangan jeplak. Toko sing paling gede apa nduk nih Ken? Toko apa? Aku roh. Sing dodol ayaan gajah kuwi lho. Syukur. Mangane itu. Sarungnya omongnya gambar tersisa sih. dipikir. Toko sing dodol ayaan gajah, kuwi lagi dodol ayaan 5 tokone wis gede banget ya. Ya, nama saya Niken Salindri. Tenane. Kediri punya bos. Makin pagi makin istimewa dan juga makin meriah. Langsung saja tak panggilin artis cantik leren dari kota Kediri. Artis yang sangat istimewa mempunyai Artis ki ora semayana nak ketok sehati. Ijo sandal ya ijo. Oh. Iki jodoh. Kuwi nek ijo. Karpete abang Cak Komet. Abang menika aku bangga bisa tampil kalian jenengan menghibur masyarakat jenengan. Wah nek kowe jelas iso. Alah nak Dodok mak aku ora paham. Nek iki beskape yoga lurek ireng. Ha iya wae. Lurek ireng. Lurek segitiga ireng. Lancip. Ayo apa artine? ireng menika tegesipun Ora ireng tok, lurek lancip ireng. lurek menika tegesipun lurus. Jangan sampai kamu melirik yang lain. Ireng, iri dengki mboten pareng karena itu penyakit hati. Woi. Hebat, ndak usah ditepuk tangani, sudah biasa. Biasa. Pak, sithik lho, Pak. Enggak usah. Mbak Niken Salindri. Nggih. Cita-citanya masih pengen jadi dokter kesehatan. Masih. Oh, kecantikan. Betul, Dokter dokter hewan. Dokter hewan, besok titip kalau dodok sakit diperiksa ya. Ini termasuk kalau hewan itu gajah duduk. Oh iya. Itu gajah jempor. Sampeyan tak takoki. Apa? Gajah apa? Gajah duduk. Gajah kuwi ndelike ning ndi? Gajah kuwi ndelike ning ndi? Tahu Ning krungu? kebun binatang. Salah. Maning ndi? Ndelike ning kene. Kok iso? Sampeyan ro gajah ora? Karo. Delik gajah. Mosok to, Dok? Iya. Mosok to, Dok? Mosok delek Gak nyongko. Ya ampun, Besti. Kamu cantik, Besti. Kenapa sih, Besti? Aku rangen. Lho rangen kok ngomong ning kene lho kok. Ayo, Dak. Kene lho sampean kok waduh Pak Yai gara-gara. Ngerti aku apa jijik ngono to piye sampean? Dere ning ndi gajah ki mau. Kok didere dikaya cetak kok dere. Gajah niku ndelike teng pundi? Ayo. Ndelike teng mriki. Jenengan ngertos gajah mboten teng mriki? Ngerti. Pundi? Ning guri mau. Ya kobong berarti iki. Jawabane ora ngerti kok kedahe kok. Oh, no. Oh, kudune piye, Dak? Kudune piye? Gajah ndelike ning ndi? Nang Lampung. Salah. Nang alas. Salah. Bonbin. Salah. Anu nang su. Salah. Su salah. Su ki apa? Kebun binatang keblok. Lah ya su ki kebun ya Inggris kuwi. Ya. Salah. Salah. Lah nanti. Ndelike ning kene. Lho lah kok iso? Lah sampean ra gajah ora ning kene? Ora ngerti. Hei, sampean ra gajah ora ning kene? Ora. Karo lah kuwi berarti gajah ndelik. Ya ampun. Masa kaya ngono? Wis ora usah mbahu, ora usah. Ikan rencana apa nek dagelan kesiksa to dino iki? Saya? Piye carane bedake gajah cilik karo gajah gede? Ya carane nek gede ki ya di pinggirne. Engko sing cilik nangis. Bapak. Ya sing cilik dilebetke freezer. Alah salah. Kan beku. Oh salah. Lah pripun carane bedane? Carane golek ayaan dicampur dadi siji, engko sing gajah cilik mesti rontok ning isar. Lah masuk. Paling awakmu dibedheki iki lho ra iso. Bedhekno, Nduk. Bedheki. Gede ya? Iya. Toko-toko apa sing paling gede? Toko material. Salah. Goblok beto. Salah. PGS. Sarung emang buat dipikir. Salah. Iya. Omongannya omongnya dipikir. Lah iya, Jangan jeplak. Toko sing paling gede apa nduk Niken? Toko apa? Aku roh. Sing dodol ayaan gajah kuwi lho. Syukur. Mangane itu. Sarungnya omongnya gambar tersisa sih. dipikir. Toko sing dodol ayaan gajah, kuwi lagi dodol ayaan 5 tokone wis gede banget ya. Ayo, uang apa sing paling gede? Karo. Raksasa. Salah.
raksasa. Wong apa sing paling bodoh tur gendeng? Bodoh gedeng. Wong paling bodoh gendeng. Wong edan. Ah, salah. Wis biasa. Wong sing ning rumah sakit jiwa. Wong sing mlokam mlakune ratan. Wong sing gak sekolah. Wong sing sekolah ning adoh. Wong sing kena racun. Lah ora ngerti. Apa wong sing paling bodoh tur gendeng apa? Napa wong sing paling gede? Wong sing percaya nek ana toko ayakan gajah. Aku Toko ayakan gajah iki ora ana. wis ra aku aja mbok tapuk neh lara tenane tanganmu kok. Masa lara tetet? Mak cetok ngene Tak kira rasane. acting. Umume kan kudu nganggo irama to, Nduk. Piye? Ngaploki pak. Kiprok ngene sih. Ini lho, nak dagelan biasa-biasa. Kayak contoh ki lho, Pak. Iya, Ini. iya, iya. Heeh, tangane neplek bokong. Oh, ngono. Oh, Komet ngono. bareng met bareng. Dalam? Blok ini bareng. Aku berang-berang dine ra iso bareng ya. Ini lho Mas carane. Heeh, contoh nih. Nah. Oh, jadi kok samping penonton ini kaya ngaplok Nggih, tenan. mriki kalih, mriki sami. Sareng ngoten Pak nggih. Paham ya? Contoh nih. Awakmu golek menthik ae lho. Ndasku menthiken. Ganden kok mendek. Sampai nyiksa wong kok rawal kowe iki. Sendalmu ku. Niki nyun sewu. Nggih. Napa menika Mbak Niken Salindri nika lak pun terkenal teng layar kaca, teng TikTok, TikTok. FYP. FYP. Pun booming. Booming. Paling tidak awakmu sebagai partner kerja pagi hari ini ya piye lah. Awakmu kan gak ngerti ta, rodok pengalaman sithik lagu apa sing dinyanyekno kene booming. Ya lagu apa, Dok? Lagu apa, Dok? Sangga gawe sampe ini gandrung aku ngono lho pokoknya kan. Dang. Ayo, kuwi sendalku, Nduk. Enek sinden nganggo sendalku. Coba. Sesuk bingung. Kok apik? Ngubri aku terus. Nih kan satu lagu buat kamu, ini lagu baru yang aku ciptakan baru tadi sore tadi. Mungkin dengan lagu ini kamu bisa terketuk hatimu dan melihat aku sebagai kekasih. Rungono sakno, Nduk. Iyain aja ngono Lah ya. ya rungono. Coba ciptakan lagu baru untuk Niken. Spontanitas. Apike, poh apike, poh. Nih kan, Dalam. urung. Ambil napas anggere nyanyi ambil dompet kowe iki jane maling apa? Ki biyen saiki wis setara ya ning nggonmu lho. Kula kersane mikir sekedhi ngoten lho, Niki lho. Pak. Tak kira kowe spontanitas kaya putri sing juara nyanyi kan. Mboten iki sing nyanyi judule Amerika niku lho. metu putih-putih niku lho. Ora iki beda. Iki nggih spontanitas. Coba spontanitas. Mana tekan kamu, Dik? Wah, ada apa pijet tok nyanyi? Pijet gundulmu abah no. Ada takat. Wong nek ngerayu kok tangan sih. Oh, al. Mongko sing tak sayang. Mongko sing tak Yo ben to Mas wis tau wis rasa dina. Piye aja dijawabi. Wong penonton delok iki kendelalok kowe. Wong ki yo mikir tenan lho Pak niki nyuwun sewu lho kok. Nadamu kedur rodok cendhek sithik. Lah wong kula ki bite tra dhuwur Pak. Sing Nadane. tak sayang. mong Jer. mong Awas aku bingung kabeh to Pak. Ngene lho. Contoh nih, Met, contoh nih, Met. Ini lho, mate nyanyi iki rasa mikir sing ngangelno utek. Sing iso ditampa masyarakat sing gampang opo ngono wae rasa mikir angel-angel. Coba tangane cekel meneh madhepe rono. Timpet ya Nduk, Mas ya kudu muka. Nah, nyanyi yo sing umum ae lho dadi yo cah nom mencakup anu tiyang sepuh-sepuh ya seneng. Oh iya, nek kuwi paham aku. Yen aku lah. Sapa sing ngongkon kuwi? Lah ya kuwi kan medhi. yen aku Lah ya kuwi Medion Nyawi to Mas lagune Mas. Ya wis kulina mlebu YouTube iki liyane. Karepe yen ning tamangono lintang cahayu. Loh, mesra, suasanane ketara. Lah, Oh ya. apa diboboni Yen ning tawang ngono lintang kok yeneng tawang aja kesusu. oh Melek. Jakane nek padha mantuk ngerti. Menghayati nada suara ki merem Kok kok Mas. ora bendina ngerti Niken Salindri kok merem iki lho. Sing pengen cedhak karo Niken ki oke, malah merem. Melek. Oh, merem. Yeneng tawang Wedi lho delokan dipleleki lho. ana lintang wong asu. Ayu. Coba contoh nih, Met, sing mesra, Met.
Dodok ora bakat ngerayu. Ora bakat aku langsung tas nikah ngoten. Kuncinya apa, Met? C. Apa enak? Lu gender C iso. Iya, C. Dreng. D I. Medune D langsung R C D R. Hayya 'alas shalah. Dari aku yang pengen nyanyi bener yuk keganggu terus. Dalam tidur ini rembang kok. Bahasa ini. Ya neng tawang ono lintang. Wah, Cahayu aku ngenteni meneng sik tak susul nek. iya. So anggere nek ape penak lho kok so. Oke, ketok mesra. Urung bar entuk garing. Marang meko engang koso sun takon war tane kire Ragi. ngapa lho Pak? Dodo diguyu cah cilik-cilik. Pancen dia Jarene ora lucu kok guyu. Jere ra lucu nek guyu ya le ya. Wis sakno. Kok sametere cah loro iki komplotan gitu. Regi janji ku eleng sumedhot ras ing tias ingsun Ana suarane manuk. Nimas ingsun prasapa sineksenan umi langit syukur teku tangis sing Tangis. Tak aja mbok kenggaan. Terus tak empet ket mau. Lho, iki bawa Tangis sing tias ngenteni padang rembulan. Dilam. Ora masalah, bejoku turu ya ini. Dibacutke nduk niken nembang napa nduk pelok bebas. Bebas arep nembang napa? Langgam sik terus lagi didangdutke. Ya ning tawang mawon nggih. Even the sky around the star my darling. Di Jepane. Inggris. Lagi bardolan nang Jepang. Ning bengi iki khusus ning jenangan basa Jawa wae. Jawa. penak Jawa. Jawa ki luwes. Luwes to iki. Bingung. Ayo nduk niken. Wong bagus akan ngenteni takamu marang mikoeng hapus
Elewung so. Luar biasa. Lewung kala wau pamundutanipun saking Mbah Kami Tuwa Kraja. Oh, Mbak Kami Tuwa Kraja. Nggih, ugi menika saking Mbah Untung sing Mbah Reksa Gogo Kalang Timur. Sing tukang angan wedhus. Wah, iya ya. Menika nyunduk niken salindri ngang nembang sembah nuwun Pak Kamto Sego Pecel, Mbah Sih. Mboten kesupen saking Pak Misno rental mobil Lintang Trans. Tak waca kabeh. Iki mau inggih saking Surya Gemilang. Wah, mau nyuwun gubuk asmara dari toko Bintang Surya 711 Bapak Joko Wilis Putra. Nggih, nyuwun pari kangen yen ing Tawang. Oh nggih, saking Kethek Grup. Nah, ngimput Purwo Jari. Oh ya, akeh layange. Saya penggemar wayang Pak Trimo Pratama, Mbah Sariman Purworejo, Nguntara Nadi Magetan kula wau. Oh nggih. Coba lagu Nduk. Ini kan mau nembang apa? Napa? Mau nembang apa bersama siapa? Pilih dengan Cak Komet. Duet. Apa? Minangkani pamundutan wonten Gubuk Asmara di versi G. Jaranan maksudnya. Napa kalih Mbak Sinden mawon nggih? Pengennya kali sinten? Pengennya kali sinten? Kalih Napa sing niki wau? Sing gedhe wae lho. Sampeyan sampeyan ya kaya kuwi suarane tinggi. Mulane nek pengen suara tinggi mana sing akeh. Lho kok iso mana sing akeh iki. SMP. Wah. Manut Ben kula. ngono mate iki. Nggih. Kalih buke Kalih mboten sinten? napa-napa. Ampun no Bu Yuyun kok. Kita menika khusus tancep kayon ngoten lho. Tancep. Khusus indane mugi-mugi. Mugi-mugi. Pun milih. Lagune napa niki Om Mikir? Oh niki wonten kathah kula mau. Oh wonten pamundutan nemen. Apa? Nemen. Sanes, enten Nemen wau, sanes. Sanes. Oke. Sanes mawon. Update Nemen. Nggih, nemen. Sanes nggih. Karakates. Oh sanes. Sanes sajok sampean double iki ra nduk praktek krungu. Sanes itu lagunya gimana, Nduk nih kan? Sanes, Duk. Sanes sih. Kasih tahu Ome. Ngancani nanging ora iso duweni. Sakno. Nganteni nanging kuwi malah ngenteni tresno liyane. Alah napa paham? Mas Bagong ya ora ngerti lagu iki. Ora paham. Lagune Mantos. Mantas apa kok sa? Piye kanca-kanca? Oke. Sang. Sanes. Oke. Sanes. Dene kene anu gadah fan kiambak nggih. Namine napa to fan jenengan? Sanidi. Heh? Sanidi. Sanidi. Sanidi itu sahabat Niken Salindri. Gue apa melu yo angel gue musuh kabeh. Musuh piye to? Oh netizen, musuhnya netizen. Iki gone dodok jenenge Cadok. Basa cadok kaya cadok napa to Pak niku? Iki lho. Hah? C klub A. Iki klub amatir dodok. Oh. Apik lho kowe iki apik lho dige Cadok. cadok ngono. Sok digawe kaos, Dok. Cadok. Gambarmu. Gambarmu karo merem siji ngene. Cadok udan ngono tulisane wis rapopo. Dikira ngece dikira aku ora duwe. Fanmu judulnya apa? Lho, fan kula niku pun terorganisir dengan baik mulai wilayah Jawa Timur sampai Jawa Tengah. Heeh, judulnya jenenge Sempak teles. Jadi semangat kompak dan anti males. Disingkat. Wis bar. Teles. coba karo Mbak Yosi ora apa-apa. Nggih. Nah, nggih monggo. Gethuk. Oh. Sanes.
Piye to kok gedung? Lah ya sing nyanyi gedhok Oh, wawan iya. Mbak Yosi. Langsung Mas. Ayo Dik Yos. Aku ya lagi meh krungu pisan iki lho. Ya Allah. Sanes Pak. niku? Kemana aja Bapak? Lho, aku ki nontonku saiki drama Korea. Yos nek. Oh ngono. Sosone garapane drama Korea bae nek. Sing anyar Drakor. jare sing anyar jare lakon apa jajale? Sing anyar film sing anyar. Aku senengku sing nonton sing lawas-lawas. Mesti raruh dokter Lawas. cari. Raruh dokter cari. Saking Wis lawas lawas ya, ora tau dokter. tayangan. Rampung ae udah kok lawas. Wah, nek mereka bakal ngene nggih. Maka Apa? Ya omong apa? Sanes, nanti saya menciptakan lagu untuk Niken Salindri, Cak Komet dan Cak Dodok. Saya lagi mempelajari apa sing juara Amerika Got Talent gitu. Putri, Oh, bisa Putri. menciptakan lagu spontanitas. Aku ya arep gawe lagu spontanitas. Putri. Iki mesti digawekne iki. Heeh. Napa, Iki Pak? Sanes sik. Heeh, ya Oh, coba. sanes. Lagu Sanes sik. Oh ngono. Dilunggane semangat semangat. Ayo yo. Asik asik. Apa tuh? Niken Salindri. Cakrane rakyat Indonesia lho iki. Asik banget. Enak ya. Ayo balik suwe. Ning atiku tinggal seliramu yen tuku sing dikarepe sandes sing dipengeni durung sempat duweni pun kon ngiklaske nyatane sing luwih mulya maksudane teko kowe lunga milih wong sing luwih mulya. Weh, kon golek sanese. Oke, gogong Mbak Yosi dan Duk Niken masih di situ. Wiwit Mbak Eni nganti Putri nganti kabeh. Heeh. Jaranan Duk Niken Salindri. Oh. Ninggal katresnan. Oh, jaranan. Kono jarane. Niken jogete bebas. Aja tergantung sindenku. Sindenku ben joget sak karepe dhewe ben manut Mbak Yosi. Oh. Niken Salindri. Oke. Terima kasihku untuk Komet dan Dodok. Mbok dados apa lagune Bar? Wes tak bare. Jenengan kok cowopet Pak ki. Wis ngono kok iso senggane teko wis padha-padha ngono. Rene, put Rene geser Rene kan. Ke sini cedak Mas Edi. Ya. Tak toto aku wae piye kok iso ketek kok anu. Nah, Mei di sini. Geser ke sini dong. Nah. Aku kudu noto. Untuk ini lagunya Ninggal Katresnan. Wis roh. Ora enek lagu judulnya Wis Roh. Kuwi basa ngendi? Asa Jenagara. Oke. Untuk Rene ra ketok sampean kok. Ngene. Maju sayang. Oke, Mbak Niken Salindri turun di bawah situ, gak apa-apa. Nah, di situ, oke. Oh, komander. Oh, komandan. Komandan. Cak Dodok di situ aja tapi karo mengkurep. Jadi tak kira pura-pura ninja. Aku bayangin cilikane Dodok kok kaya lah lucune. Oh, lah apa tau cilik. Jenggung-jenggungan Lahir langsung kancane. gede ya. Mentelang. Oh iya sama-sama. Ninggal Katresnan nggih. Api-api ini. Oh, Jiro Lupat Mono Tulu. Ayo. Jaranan. Oke. Coba kaya ngapa? Dados. Yo. Amit. Asap. Nek gitu rene macer dalane.
Ayo Ut. Yo dek nikan yo. Cakraning rap original. Asik. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku Carane sing kene muni kok. sliramu yang krasa aku kudu sambat karo sapa. Ayo Yi, mangan terus Yi. Ayo tanginang, tanginang. Ayo yo. Cakraning rap original. Ayo Rani. Nangis sajroning atiku nalika sliramu apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Sampai bawah En. Ayo En. Iso balik ora?
Matur nuwun. Jaran-jaranku wis do dadi pinggir dhewe kae medeni wong. asale saka tela potonganku iku tabane apa ala gedung asale saka tela yen rapatku hatiku dadi gelot aja ngono mas aja ngono kadung janji mas aku mengko gelot Taris kek. Tarik sih. Taris. sore-sore padang bulan ayo kanca pada kelana rene-rene bebarengan rame-rame joget gocekan kae-kae rambulane kaya ngilingake kanca kabeh aja turu sore-sore asale saka tela potonganku iku tabane apa ala gedung asale saka tela yen rapatku hatiku dadi gelap aja ngono gantung janji mas aku mengko gelap sore-sore padang bulan ayo kanca ada kelana rene-rene bebarengan rame-rame Wancine goro-goro dibukani nganggo gethuk ya, Tru. Ayo.
Alhamdulillah saged sowan silaturahmi wonten ngarsanipun warga jenengan Kecamatan Jenangan Kabupaten Ponorogo Jawa Timur ya Gong. Heeh. Melu bunga melu seneng ing atase awake dhewe Gur Bagong Petruk Gareng saka pesisir lor pinggir segara ya Tru. Iso sumanten niki alhamdulillah. Ha iya, heeh. Ujug kabule bersih desa to ya. Heeh. Ning gone dhewe jenenge sedekah bumi utawa sedekah bumi. Ngono, padha. Nadyan to beda-beda jenenge ning maknane padha. Iki kurmat marang kaki Danyang Nyai Danyang sing babat-babat desa Jenangan kene. Upama meringati hari nasional hari pahlawan. Hari pahlawan. Heeh. Uga ngunjukke rasa syukur ana ngarsane Gusti Allah taala. Ewa dene kanthi adicara adat istiadat tasyakuran bersih desa muga-muga sakpungkure awake desa kene kabeh warga Jenangan tansah antuk wahyuning katentreman. Heeh, amin. Jumbuh lakon sing dipilih lawan Pak Kades Mbah Tony Ahmadi. Ya iya. Winyun wahyu katentreman supaya kawulane rakyate kabeh padha manggih tentrem. Oke. Wektune sithik ditanjake sing maksimal ana Cak Komet, ana Cak Dodok. Ha iya, heeh. Mriki Cak Komet, Cak Dodok. Aduh. Aku anggere ketemu Dodok iki aku Dodok ora munggah iki aku mesti guyu. Guyu? Lucu nggih, Pak? Hah? Lucu perkara guyune nggih. Ora. Ya pripun? Gemeske. Wah, imut-imut berarti kula. Imut-imut ora amit-amit. Oh, ngaten, amit-amit. Wanci gara-gara Cak Komet, Cak Dodok. Nggih. Gara-gara mriko rogoh-rogoh rasa. Rogo-rogo rasa. Alhamdulillah tasih dipun tengganipun para tokoh-tokoh masyarakat saking Jenangan. Nggih, alhamdulillah. Saking bapak-bapak keamanan tasih Nggih, saking Setya Bapak Tuhu. TNI nggih. Nggih, sembah nuwun. Panci bengi, Dok. Kowe ngerti, Dok? Kalian berdua kan guru, to. Cak Dodok pasti tahu kewan apa sing metune bengi. Oh nggih, kacan Pak. Contone Kunang-kunang. Kunang-kunang. Nggih. Lho, ula niku nggih medale bengi. ula. Tak takon kelelawar. Nggih. Wah, kuwi sing kelelawar sayapnya hitam, terbang rendah di tengah malam. Bener kelelawar. Lelawar nggih. Nek wedhus? Wedhus nggih siang no medale, Pak. Nek ngono kowe ngerti kewan wedhus? Gue ngertos to. Sikile pira? Sekawan. Betul. Oke. Sing tak takoki piye carane nglebokke wedhus ning jero kulkas? Lho, nggih mboten saged to, Pak. Wedhus niku gedhe kok kulkas alit nggih mboten saged mlebet no. Pak, pancen Dodok iki kurang cerdas. Lho pripun to? Nek Komet mesti iso ya, Gak? Saged no. Piye met carane nglebokke wedhus ning jero kulkas? Wedhus dicekel, kulkas dibuka, wedhus lebokno, kulkas tutup. Lho, gampange ngono lho, Dok. Gampang to. Mboten saged, mboten muat no, Mas. Masalah muat wis pikir kari penting carane lebokno wedhus ning jero kulkas. Sedeng wong kulkase 3 pintu kok. Wah, cah kere ra tau duwe kulkas gedhi kowe iki. Lah niki nek perkewanan mengecewakan mesti. Coba tak takoni, piye carane nglebokke kucing ning jero kulkas? Alah nggih gampil. Piye? Kucing dicandak, kulkas dibuka, kucing dimasukkan. Salah. Kulkas ditutup. Salah. Salah pripun? Nggih carane nggih ngoten to, Mas. Ya, salah. Masa salah wong wae bener. Lho, lan jero ning wedhus kuwe. Carane piye, Met? Carane piye? Carane buka kulkase wedhus etokno sik, kucing lebokno kulkas tutup. Lah, Kok nek wedhus karo kucing ning jero kulkas gelut dhewe. Berkelahi. kulkasnya mboten kalih to kok. Siji. Wedhus kok tesik teng mriku. Ya wis ning kono kok. Oh, Kamu tahu raja hutan? Nggo tahu to, Pak. Namanya Saingo. singa. Begitu singa, ngundang kewan-kewan kabeh saanane kewan teko. Nggih no. Ana kewan siji sing ora teko, kewan apa? Apa diar? Raja hutan nggih sedaya teko kabeh teko to, Pak? Mboten enten sing Ana sing absen. Sing ora teko. tekek. Singa kok singa. Kethek. Kethek malah absen nomor 1 sik. Panitia kethek. Kula ngertos. Apa? Tumo. Tumo iki malah katut ning ndase singa. Oh iya. Jaran, Pak. Ah salah, jaran nomor 2 sak gurine. Lah napa kewan sing mboten teko? Kucing. Lho, kucing kok mboten teko? Kucing ki teko to. Ora teko. Lah isih ning jero kulkas. Urung mau buka. Lho, cek nyambung rono to kuwi. Cek caduken piye to? Caduken piye telepon Mister kok aja kanyepen no model kok. Iki ketok anu Cak Komet, antara Dodok karo Komet penonton bisa menilai mana yang SDM-nya tinggi. Lah. Dan iki nek masalah kewan sangat lemah. Wedhus mati neng. Wedhus
Mati nggih teng kandang to, Mas. Kucing. Kucing nggih teng kandang, Sapi? Sapi nggih teng kandang. Anak singa mati. Singa mati nggih teng hutan. Nggo raja hutan apa nggih? Singa nek mati mesti teng hutan. Piye niki nak masalah kewan mesti lemah pikirane Kok cedhek. iso lemah lho singa ki nggone Wedhus mati ning ning kandang. sapi mati ning Ya ning kandang. titik mati ning Ya ana kandang. singa mati ning Ya ning hutan alas. piye to ki kok sok singa mati ya nang masjid to. Allahu akbar satu la ilaha illallah wa satu anna Muhammad Rasulullah. Ngono nek ape salat ora tau salat Sing tok iso blanjur teko ndi ki piye ta omonganmu? Ngomati wong salat. Singa mati, Pak. Sing ngomati. Ya ngapa kok matuk nang alas sih? Lah gak singa ning hutan ki. Sing takok singa sapa? Lah nyapa kok mbok kawiti wedhus mati bareng lo nyapa. Lah nggo perbendaharaan. Tulisane iki sing spasi ngomati. Oh goblok. Saiki kowe tak takoki. Aku mau males. Jenengan saniki kula Mah takon. aku mah. Takok sapa? Aku lagi ra pengen jawab Ya pertanyaan. ya kowe karo aku suwibu mabar no. Kowe kakan ngeslot kowe iki. Saiki kowe tak takoki gelem ora? Ayo akhirnya asline Nek ora ya. gelem tak limpano sinden lho iki. Jojo ya. Sinden wis kudu jawab paket mau lho. Ya apa wis. Kowe ngerti suara Ngerti? dereng iki? Meong suarane kucing ta? Kucing. Heeh ta. Terus apa neh? Suarane wedhus pripun? Mbek. Oh, Suarane- Pak. Aku ki iso batin pertanyaanmu. Suarane sapi? Mau. Saniki nek suarane tumo. Wes ora ngerti iki. Wedhus ngerti? Mbek. Suarane sapi? Mo. Suarane tumo. Mo ya ora nyuwara to, Dul. Lho, ngene iki. Kowe angger suwe ra kumpul kewan ngene iki kowe. Pancen dul kenyut e angel kandhan-kandhanan. Lah ki apa yang ngerti? Ya ngerti to? Suara sapi, Suara sapi mo. wedhus, Wedhus mbek. anak tumo. Tumo suarane mbok demu angger petan ngono kae nang ngarep omah mesti di. Iya, Pak. Kesumo. Suarane tumo. Menghayal. Kuwi sing nyuwara ki mbok demo. Ngene lah ya, dadak. Bapakne dadak. Piye? Umpama awakmu temuan. Ya. Gak muni, Sik Pak. to ndasku kok mbok jak-jakan ki piye to jan? Jarimu tumo suarane Lah iki kok gak muni. Lho, maksude ki ora ndase sing dijeguki. Lah piye to, Mas? Tumone dipendet, Iya. langsung dilebokne freezer. Nesu. Nesu. Oh gara-gara tumoe kok nesu. Lah wong kowe modelmu kaya ngono kok Lah ket mau komet iki wis mau Wis, kowe pertanyaan kok. Tinggal aku aja ngepit kula. Kowe molok-bolokan kono aku tak dhewe dah ora masalah. Tenan? Ngapasi aku. Nggih, Tenan we. tenan. Oke, bayaran tak penehke kowe kabeh, men. Oke, matur Ora nuwun. masalah. Nek kono iso ngitung duit kowe. Nggih. Perkalian bisa? Bowo, 10.000 kali 2. 10.000 kali 2 20.000. Pinter dodok. Lho gampil to nek perkara hitung-hitungan. 10.000 kali 3 dibagi 4 dibagi 2. 10 kali 3 Ah, kesuwen. 30.000. Selawewu tambah selawewu. Nggih, 50.000 no. Pinter bayaranmu sih tak tambahi 2 juta. Ora matur nuwun. 50.000. Ora, 100.000 dibagi loro dibagi 4 dibagi telu. Beledak utek. Ah, kesuwen. Utek dhewe kuwi. Wong kok diutek-utekne urusane apa? Lah kowe duwe ora? Ya duwe to. Wis sabar to duwe kok. Sabar. Ya ape balik kethek neh mau kita. Balik kethek ipake kethek. ya. Ora iso hitung-hitungan kok bayarane njaluk Lah, tambah. Wong iki sinau. Mau nyuwun sewu jenengan apa saged nek hitung-hitungan kados ngoten Ya iso kene karo komet kulino mikir cepet e. Lho, mikir cepet tapi sak cepet-cepet. lah kok tak kaya apa lho hubungane karo angka? Lah bablas, tak garap kabeh. Awakmu iso? Iya. Perkalian 5 kali 2 tambah 3 tambah 400 tambah 2.500 ditambah 2.640. 7.820. Lho bener. 7.840. 1.500 kali 8.700 ditambah 875. Men 75. Pinter. Cepet to. Padha hitunganmu karo aku, Met. Lah nggih. Tak kalkulator padha min 75. Lah ngoten niku cepet tok. Oh, yo ewang-ewangan kita iki modele iki. Ewangan apa pesugihan? 5 kali 5 325. Met. Komet. ya gelar Komet. Komet. 5 kali 5 25, Met. Penting cepet, ora urusan masalah-masalah. kuwi jenenge otakmu otak kemijilen. Wong 5 kali 5 25 kok 735. Kuwi jenenge ngawur kowe. Wong ki mbok sing rasional, sing penak, sing genah. Lah iki kok ngenyek aku. Lah piye? Umpamane lho iki. Heh, Neng bocah, Ya. nom-noman iki. Ah. Cah loro.
Dalam menek pelem, ya ta, cukup pelem 5. Ya. Dipangan nenggon loro, sing 3 mulih pira? Telu.